Lah kae nak koyo senton to. Heeh, Di. Wah, tepak. Engko bareng sentone timbang awake dhewe mbrangkang. Wah. Iku tiwas dibajet bensin awake dhewe. Lah tapi senur kok ngomong duit wong-wong, Dut. Masa arep macung lurah. Macung lurah nggih modal apa duit gusi. Wis kok ngerti diragati Pakno. Pakno iki kan taklike to, Dut. Sentun dadi lurah sidane duit BLT ra didumne entek nggih mendem. Loh, Dut. Ngomong duit nang, Dut. Delok, Dut. Nih antung. Yuh. Wong liya iki kaya satu santi. Pemane awake dhewe sing bolo blek. Jelas punjul engko. Ayo parani ya. Nggih ngoten mawon. Mumpun supe tanggal 9 nggih. Nggih. Ton. Kancane ya dipikirno. Maksude? Lah mosok wong-wong padha mbok dumi kancamu ora to? Aku wongmu lho, Ton. Kudune sing mlaku ngono dudu awakmu dhewe, Ton. Wong mandak ngedum-dum ning ngono kan iso ngoken aku. Ya to, Di? Rumah sama duit kematian wih dum-dum nih lagi nung cek duit tetun jagung wih dicer nih duit panas ki dan ini tangan sendok gak melosot kan Dut bucah lah kakan pil cengohi ya kue gila maksudnya duit mana lu Di Andi ini yang ngerti kan lo gaya goblok ya ini nyapa malah ngetutnya aku ini mau ngawak edewa kenapa tuh Dut ya ngawal awakmu Toton nggo duwe akeh bahaya lho sing bahaya bahaya niki malah kowe kuwi Ton Dut kowe kok malah ngono Toton mbek aku lho pengin bareng arep ngidul to lan lha wong aku lho nyambut gawe kok arep mbok barengi pedamu nyandi yo kingkong ngejumbo iki to ngujung-ujung kok ngedol malah berlangkang ngene iki lha kok mitnah aku we Di mang lo tak penging malah aku mbok ancamno kowe cangkem begenggek Ato malah ngruwat nih wong ra penting-penting gemeder. Waduh. Lurus gula sirah ya. Tak apa storyin, Bu. Oke. Oke, pinjaman nih. Oke. Mbok supe lo nak aso pun molo lo ku nggih. Nggih, ngoten mawon. Assalamualaikum. Lha iki nyapa kok sik panggah ning kono iki. Iki negat awakmu to, Tun. Kowe aku yakin sik lho, suwi ra petuk kok. Terus arep ngoyane opo, Tun, Dut? Ya kowe jaman biyen kan iso to, Tun. Ya. Lah ngono lho, gak galak aku njaluk rokokmu. Kowe ngerokok to? Rokok no, Tun. Nah, aku serang ngerokok, Dut. Lah, alah. Kenapa, Tun, kok wis ora iki? Bulet, Di. Tun, lah awakmu kerja mbok yo aku dijak to Tun timbangane luntang lantung karo cah gendeng iki lho. Dang kok ngamu madhep do gendeng ya. Kowe sesama gendeng rasa gemerah hekat mangok panggah ae. Nak pancen awakmu pengen kerja kaya aku lho. Terus lulusanmu terakhir lho opo? SD to. Eh, lah sito ge ijazahne terakhir opo? Podho Tun. Tapi lah aku kan SD negeri to Tun. Timbangmu ki iki SD swasta. Nah, delok Tun. Sing lolok kono ora nyadari kabeh SD negeri bos oke plon berarti ketepaan Dut iki aku mbutuhne tenaga lulusan SD piye lulusan SD teman gak apa-apa Don iya ora apa-apa lah terus aku mbok kei bagian apa Don nih sendut pundak mengidi kentol maksudnya piye ta Don pijet isik no gendut mijeti bagian pundak kue mijeti bagian kentot butuh penggawean pura wes oke okay, Ton ra masalah no. Boro tuh dicetep nih tondut, wiki dirijimu sak gedang-gedang, ngono ra pending. Siap. Ya ngono lho. Don, wis ya. Wis kadek mau uang lah. Kesel lo engko. Udure sing kesel ya awake dhewe, Mbok. Napa sentun? Sentun lo turu. Hah? Don, piye ta kok malah turu? Tangi ta. Lha yo kap mang iki, Ndut. Ket mang sak jam punjul kae lho. Hmm.
marai tanganmu koyok pura lo penuak makanya keturun aku lah terus iki si dade piye aku karo mung iki lho ya panggah karo omong tangan tetep gerak no. Mulai sesuk golek ana sabah sak akeh-akeh lah bonusmu per kepala 1000 1000 kok akeh men gak rugi weh wis to awakmu rasah mikir aku iki duit karo kanca panggah abot duit kok ngono to ton weh abot kanca tapi aku gak duwe kendaraan ton piye rasah kuatir perusahaanku ya bonapit kendaraan inventaris milione rong jinah kala ya nduk kelangan sepeda malah untuk motor awake dhewe mangkane pedamu tak kon ngedol mengkan ya iki to di karo aja lali ya pernah sabah jalu ono KTP nggih bukti laporan balik wong randi KTP don narandi KTP akte rapopo balik akte ilang nah akte ilang yo kakak kene balik pemo kakane kobong nah kakane kobong yo kene diasmu dibong berarti ra kene golek nasabah liyane karo aja lali klambimu sesuk salino ben ora kaya wong gambung ngono kuwi oke sen iki wis ya ya sik torong-rong jam kas itu sudah penggawaan penak namanya jadi ngomongnya kok sambil ya ya ton